Raning wis ora kurang terwaca nggone pun Kakang. Suka piweling marang si adik Kang Sarto ngandharake cangkaning dewa Ayo Yayi. Mumpung durung bedhug tengange wancine daya-daya digelak lakune ngrata tumuli Prapta Negara Ngastina. Lah, Koko Prabu kula dherekaken. Arekat lampareng ngrata tanpa antara. Prapta sukuning arga. Ram tumingale pakuwana srine dendang saengga praja umyong kang pratangga pusekan prawatya ngagelah ana madyaning alun-alun kang rata pusaka ing Ndrawati Awasta Kyai Jaladara ing uni ganjaran saking dewa miwah bendhe Kyai Ponto Janya dukkalaning Sang Nata dadi jaguning dewa nadyan punika wujuding rata dudu gaweaning manungsa ingkang yasa mpu anggon jali lan mpu Rama Yadi nalika pandyana sak dhuwuring mega Malang ora jeneng mukalamun ingkang kinarya pirantining reta dudu saweneng wesi kabeh sarwa rajaning wesi miwah wesi pepethingan reta winangun pagedhongan kanan kiring tinrapan cendhela mawi kota gedah linang silangse sutra maneka warna marmolamun kinarya lumampah antaring rata katiuping samira narembyak-rembyak kaya ngawe-awe. Rudaning rata dudu sawening kayu nanging kayu cendana murni lamun kinaya lumampah katiuping samira ngambar gandanya arum yayah rumapaseng Durgandana. Rata Jaladara wis arinakitan kuda catur kuda araning jaran catur papat katarik jaran papat ingkang ulese abang ireng kuning putih jaran abang sangga jagat kulon paringaning Sang Hyang Brahma kang awasta Kyai Obra Puspadaya pangmasane bisa lumebu ing geni ora bisa kobong ayomi kanca ruwange jaran ireng sangga jagat kidul paringane Sang Hyang Sambu kang awasta Kyai Cipta Wlahadaya pangmasane bisa mbles bumi ngayomi kanca ruwange jaran kuning saking wetan ingkang kuning saking Jawi Wetan paringane Sang Hyang Pasukyana ingkang awasta Kyai Sunya Sekti daya pangwasane bisa lumaku ana nduring banyu ra kelap ngayomi kanca ruwange jaran putih saka jagat lor paringaning Bathara Wisnu kang awasta Kyai Sukanta daya pangwasane bisa mabur tanpa beda ing daratan ngayomi kanca ruwange saran papat wis dinacar wayang pinaisan tur penganten apa ta busaning kutapus buntut pus para kolapak baludur rekta nenda jenar sak tebah jembare katariting mangke narindring Ndrawati wis wahana rata saksana nyasmitani dhateng ingkang rayi Sang Hyang Satyaki ingkang usawe gueng katis yoga ing diri usir taruna kang widakta mangreh lampahing rata dupi nampi sasmitanipun ingkang raka nata ing Ndrawati sami sakula nyeblake sambuk nyeblake sambuk mubat mabit kang cumedi yen jejeg kaya tejo yen mentelung kaya kluwung tunodung kaping panyambuk nyinggol pok gantanging kuda saknalika jaran kirik wulu nyegrek kuping jepiping melipat mandelik buntut talentar jejak pantul aku meburuk suarane dedel ngayuh ngantorek so koyon daru lampahing kang roto
manabrang Kuru Kasetro. Pangroto Jolodoro tinitian dene wong agung ing Ndrawati Prabu Kresna. Kyo Katrendo. Sawata sekawan rawuh. Anengge Sang Karneka putra Sang Hyang Narada. Sang Hyang Janaka, Sang Hyang Kanwa. Sang Hyang Rama Parasu. Dadya kang keklampahing kang Rata Jarata. Gendong waru doyong. Piye sebutane Dewa ganti lali. Mula para titeng madya padha-padha kaget. Saben-saben nyawangi ngantor riksa. Jumalarat jebulat kuning rata Jaladara kang dititi dening ditauluning Dwarawati. Pangabekti kula pukulun kandha sandhaping wada. Ya Angger, Kresna tak tampa gawe kene ning atiku kula. Pangabekti kula kandha pukulun Sang Hyang Janaka, nyoyo kula tak tampa kaki Prabu. Pangabekti kula kandha ing sandhap pada paduka pukulun Sang Hyang Kanwa. Ya kula pangabektimu tak tompo gawe dening atiku. Miwah pangabekti kula kunjuk paduka pukulun Sang Hyang Rama Parasu. Iya, tak tompo gawe dening atiku. Mengku karep pangendi dene jeneng kita kula putu Praping Ndrawati Nitirata Jaladara Anabrang Kuru Kasetra. Kilapanipun menapa pukulun ingkang sampun winenang nganguningani saisining triloka. Pitakon adile mung diwangsuli. Menawi sampun muninga menapa to sababipun dadak andangu. Patut-patute wong ketemu ana dalan. Malih-malih menapa pukulun ing mangsa kelenggan punika titah pujang karo paduka ing Ndrawati. Dados duta mungkasi pangawakan ing Pandhawa nedya pinanggilan Yayi Prabu Duryudana wigatos angudi wangsuling negari Ngastina Ngendraprastha sajajahanipun. Alah-alah. Kowe iki dite bocah. Sampun sepuh. Sebab apa ndak tak keuran marang jongko Bratayuda ora bisa dibusak mesti kelakon. Jalanan Bratayuda kuwi dadi teleng bab telung perkara. Siji dadi telenging kaul.
Loro dadi telenging tagih tinagih ing antarané putang pinutang rasa lan budi pekerti lan katalune Pratayuda iku dadi teleng sirnaning Dirjana Diti kisah sing angkara murka ilanging budi candala. Mula wanti-wanti mulih ngulon marang jeneng kita Kulub ing Ndrawati, jeneng kita aja pisan-pisan derpi pangatak kang sarta pamenging marang Prabu Duryudana. Wurung lan dumadining Pratayuda iki mengko gumantung saka cape Prabu Duryudana dene cawata papat kang padha ngecewantahi kisah temening manti balarisan kang sakat iki mati sinangkenah dadi seksi utama nggon upakara makutu utama marang negara Kresna. Ngaturaken kenging panuwun ingkang tanpa pami dene mekaten para Jawata kepareng ngayomi lampah kula. Prayogane jeneng ulun dewa papat nedya tunggal sarata. Iyih pukulun menawi tetilo mekaten kaparenging penggalih bincang menapa tumunten kula dherekaken cedhak ing negari Ngastina. Payoga dina iki budhal marang negara Ngastina sawi pukulun kula dherekaken. Klara pandam untar Om Inolir kekunang Suram soroti tanah padang pasor warna padang Oh, no, no.
mung dasare mongso ketiga sineng wana reksa gung tinunung